Jeblok gundulmu. Sok tugak dadamu. Sotomo ta iki. Siap. Ora basa, aku pancen ra iso basa kok. Arep apa? Mundur wae kowe. Mundur. Wah, marat. Gelem mundur nek wis iso nyangking. Sirai Dewi Kunti. Lho, Tamarana. Buri mati arep meneh
bubar mahudha. Wah, durung mangerti marang kridane Kalanjaya. Mundi dawuh saka Sinuwun Ngastina supaya aku mateni Dewi Kunthi lan uga anake cacah 5. Yaiku kang aran Pandhawa. Wah, ana ngendi dununge Dewi Kunthi? Ora gelem nuduhake papan pernae, aja takon dosa. Kelakon tak tabrak mbung giwangan. Sapa meneh? Rumangsaku Kurawa ki ra dibuta. So, Mas. Tekon karo aku lah ya tekon karo sapa meneh? Ora usah perlu takon. Terus. Arep perang dadak takon-takonan. Oh ya wis rasa aku takon-takonan yo ngantemo. Oh. Meneh. Oh.
terus lalu ning sire dewa tengahing dalu kaliling langut lakuning lakon nggih gumelaring mondok wana Kendayana pawaning papan ingkang gawat kaliwat wingit kepati reksa gung angron-angrem buyung yang sesuketan kumpulri bebandotan kang mambating sira ageng wae prabawa singkup kang swasana satu buron wana manika warna dumunung sajroning wana kang uga minangka dedunungipun jing setan priprayangan nanging warandene wonten sawijining wanudya ingkang bangunaken tapa brata manatitisaken Pancandriya ing madyaning wana Kendayana kepasan Gagra usika tanpuh bahayang marga Sedya tanana liya muhung mentos ing Bathara mulih raharjaning para putra nenggih para Pandhawa ing bincang tuwapaing perang Barata itu sing kempunan terus cakep salung juga anutupi bebar Nawawara ingkang ngalingi wenganing pus kaliling anuju mring Hyang Murpengrat Dadarita perbawaning toko Bratanira Sang Kusumayu karya goreng swasana kayangan Sitra Ganda lumayin Hyang Permoni Sang Pandya Brari Durga ning mobile Sang Dewi Kuntri bangunaken tapa brata ing mriku sigra den prepeki unggane Sang Kusuma wau sanget boten nginten bilih paduka Betari Permoni ingkang mrebake unggihanipun Kunthi kemareng kula aturaken sumengkemeng pabekti Sang Betari Batu-batu selikur dina tinemune ana titah ulun kang nedhang bangunake tapa brata ana madyaning alas kene Kunthi ya wis ulun tapa pangabekti kita mara gage pangestu ulun nuwun tampanan lho Kunthi kula tampi asta kekalih mugi andayaning rah daging kayuwananipun Kunthi tali brata Kunthi kanggo nuwun wonten adhawuh pulun batu-batu dhisik ulun takon bakal witanyo manjeneng kita ulun kepengin mangerti apa sejatine kang kita penggalihake yo dene jeneng kita nganti ninggal praja lan ninggal marang kabeh anak-anak kita para Pandhawa duh pukulun sejatosipun ingkang tansah musik wonten salebetipun manah kawula tanah sanes nawon nuwun inggih
karahayonipun anak-anak kula para Pandhawa awit nyatanipun ngantos kalenggahan samangke boten mendhap ingkang sami budidaya murih sernanipun para Pandhawa. Mula saking punika duh pukulun ciptaning manah kula boten wonten sanes kejawi anggen kula nindakaken lampah tapa punika murih antuk marga lan pepadang pukulun supados antuk pitedah laku menapa ingkang kedah kula lampahi murih rahayuning anak-anak kula para Pandhawa duh pukulun. Dewa nyukata marang wong sureng brang ngutani aroma-aromangan anu Rizang Dewa mapalani batu ndi jeneng kita iku minangka ibu kang utama awet lan senengake marang karaharjane para Pandhawa. Nggih. Mapan pranyata makaten pukulun. Wiwit nilar seda Pangeran Prabu Pandhudewanata lan Nyai Dewi Madrem kula menika tansah anggula wentah para Pandhawa nuju dhateng kautaman. Nanging parantene dumugi kalenggahan mangke teka wonten kemawon ingkang badhe ngajab cintrakanipun para Pandhawa. Batu kulun bisa paring sarana lan paring dalan. Rahayu anak-anakmu para Pandhawa nanging kudu ana ijol pitukane Kunthi. Kulun lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken lan kula paringaken kinarya lintu supados kasembatan anggen kula nggayuh wahyuning para Pandhawa. Batu kabeh namung bisa rahayu saka saking bebaya nanging ulun nyuwun jalan kita angwijil urage liya kuwi Sadewa paring marang ulun lan samengko bakal dadi darbekku Kunthi Talibrata. Punapa darunanipun kedah anak kula Sadewa ingkang dados korban. Menapa to pedahipun anak kula sekawan wilujeng nanging kedah ancik dhateng kasangsayanipun kadang piyambak. Batu Kunthi. Mangerti yo, lamun Sadewa iku sejati namung anakku alon. Tegese bocah iku dudu jeneng kita ingkang ngandhut lan dudu jeneng kita ingkang uga nglairake. Senadyan to menika laris sanes kula ingkang ngandhut lan sanes kula ingkang nglairaken. Sadewa tetep langgep minangka anak kula tanpa beda kados Puntadewa, Werkudara menapa dene Arjuna. Awit rikala semanten kula lawan Nyai Madrem sampun prasetya bilih setya tuhu ngabekti lados dhateng Prabu Pandhu dumugi puputing yuswa. Duh pukulun kalenggahan menika ingkang kula angkah lan sanes inggih rahayuning Pandhawa tetep jangkep cacah gangsal boten lila sing manah kula yen kedah ngorbanaken putra kula salah satunggal timbang anak kula ingkang dados bebanten langkung becik kula kemawon ingkang dados korban wonten ing mriki. Duh pukulun.
bakal taren marang jeneng kita sepisan meneh. Sedewa lilakno kanggo panjenengan ulun lan samengkulun bakal ngupaya munir rahayune Pandhawa. Apa jeneng kita iku ora mangerteni lamun tuduh madine kasangsayan kang nemahi Pandhawa. Selawase iki uga dumadi saka anane Sukerta kang sinandhang anakmu kembar Nekulanan Sedewa. Mula saka kuwi arane Sukerta mau bakal ulun jaluk supaya Pandhawa Raharja luar saka panandhang Sukerta lan uga saka saking baya sangsaya Kunthi Pukulun. Sedaya ingkang tinitah menika tartemtu kinandhenan sih lan raos pangrasa jroning manah boten tanpa sebab wontenipun laring kang kuanggep Sukerta menika tartemtu ugi wonten syarat srana lan laku kinarya nebus menapa dene nyingkiraken nyirnaken mula Sukerta punika minangka jejering tiyang sepuh sampun samestinipun bilih ngupayaken menapa kemawon murih keslametane anak Paduka Pukulun punika tartemtu ugi mangertos awit jejeripun ugi minangka titah pastri Paduka ugi saged ngraosaken menapa ingkang kula raosaken minangka dados tiyang sepuh. Batu-batu ben Kunthi ning nyatane salawase uripe Pandhawa durung tau nemu kamulyan, durung tau nemu kabagyan kang sejati. Anane mung sengsara lan lekoso. Nuwun pangapunten Pukulun. Raos kabagyan miwah katentreman menika dumunungipun wonten telenging manah. Mula senadyan to gesangipun Kunthi saanakipun menika katingal kebaing kasangsayan. Ananging yen to salebeting nglampahi penandhang punika linambaran ati ingkang lila legawa lan tulus jroning batos tetep bakal badhe ayem anggenipun ngraosaken lelampaning alam padhang menika Pukulun. Jeneng kita aja matur kang kaya mangkono. Iku awit wis kapenta ing kahanan iku mujudake atur wong tuwa kang mupus. Ulun iki ora butuh jeneng kita apa dene anak-anak Pandhawa. Kang ulun butuhake ora ana liya ya mung Sadewa. Oleh ora oleh Sadewa bakal ulun jaluk Kunthi Pukulun. Amiji dateng kang abdi. Batu-batu kowe iku minangka dadi abdi kinase. Kono ing dandang mangure. Senadyan wujudmu kaya mangkono. Pasurihanmu ngilani mongko. Ih. Piyo? Pulun. Nyuwun pangapunten. Awit menika panjenengan kula nggih terlalu ganas niki kula dereng salin.
Apa iki wayang kali nek kaya ngene iki? Batu-batu dianggep wae ya wis ngono. Ing puh. Dados saben-saben sandangan kula menika anyar. Kali kok Wonten dawuh. jeneng kita iku duweni kasekten kang linuwe. Mula kalenggane kula njaluk gawemu supaya ngiri godha marang Kunthi manjing ana yanggane Kunthi kang supaya banjur malih. Supaya malih paningaling ngeripe sedewa kanggo ngadhep ana ngarsaku. Kalika Iya menawi makaten ingkang dados Daud timbalanipun Paduka Pulun Hyang Permoni ingkang abdi namung sedya ngestahaken dawuh batu-batu bat. Mumpung durung adoh playune Kunthi gage tulono. Gage tututana. keparang nyuwun pamit Sang Betari Karo Salina sik nang kene, Salina. Batu-batu bat aku njaluk kali kok kaya dulunge buta. Dulunge buta patih. Ya sing tak tokke buta patih nah kali kok ngene iki lho. Apa kuwi? Kuwi ngopo ki tangane? Tutupi. Batu-batu bat paraming meneng wae nek gek menyat. Gek lunga. nggih Suaramu durung ganti. Batu-batu bat suaramu ganti nang dhisik. Nggih ngeslaken dawuh pulun.
saya dalu aras apyara sorot lintang ganggu pedang titi sunyo madya ratri lumrang gandaning pus Ito Karanggiwan Putyaniro Dijawara brangan lir swaraning madu pranta manungsung carining kembang bocah bacang ing angin Sireping ngarko kumantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung saking pratangga pati ingkang jumdul saking Prawetan nadyan kelangan migarsa gunung-gunung marendine bisa merbawani jagat raya dewi tata sing kamantian dewasane nang wau kawusa wancira sanjik gara-gara Sukra mangkara tumpak meda tete kaloba sumawur cita anggara kotha Buta Maesaras Patimintuna Eka Tricatur Panca Cacapta Astranata saing
kaya ora pangling. Wah, wis pas. Masuk akal. Mulane Mas Anggrono dung grendung dah. Wah, wis mati mburiku. Wah, jebul mamantri. Mamantri ya. Yo. Dasare ya wis kangen to Kong, sore suwe ora di barate iki yo digendangi yo. Heeh. Manake wah jan kangen tenan aku nek iki rapusi aku. Umat ki waduh. Mau ki ya aku mergane lek aku ngerti mau mergo weruh Anggit. Anggit ki putrane Mas Mantri terus tak tekoni karo sapa Anggit? Karo bapak. Lah Mas Mantri nendi? Nang kono. Kono. Ya. Mas Mantri ngendang sik ngedram Anggit lho wis. Ya, Gong. Ngaturke panuwun. Wah, jan wis disusul tekan kene dikendangi aturke panuwun tenan karo Mas Mantri. Heeh. Tur ya wis. Nek ya wis padha iki mau rokoke endi ya padha pisan. Ya sadadya. Mengko iki. Nggih, mengke lho. Lah ora ana rokoke Mas, Mas. Om Kiswan rokoke 3. Ya karo nilai mau sing durung dipinangkani mau apa wae. Ana fragmen Bandung Bondowoso. Terus ana bajing loncat. Oh wis ding bajing loncat wis ya. Berarti mung kari fragmen iki. Ora bajing tikus. Heeh, fragmen Mbak Tatin kalih Mbah Wondo. Heeh. Heeh lek kuwi Mas Mantri anu apa? Rul. Jarume super Mas Mantri. WA jebul tak kira ki ya arep ana saweran meneh jebul meng kuwi. Wah ngedeg-deg. Ya berarti iki Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso sik apa sing ya diselingi lagu-lagu sik ben ora langsung fragmen Gong. Hah? Pokoke aku tetep kudu metu rang langgam tengu lho. Nggih. Langgam tengu. Langgam tengu ki sing kepiye karo sing kae lho. Alah wis kuwi lah pokoke aku pengen aku krungokke kuwi favorit. Saben dina tak setel. Ning tak volumene tak cilekke pol. Iya. Sing nyanyi sapa Gong? Kang Nyekar, Mbak. Mbak Orisa. Mbak Orisa. Rengu. Wah. Ajeng diserampatke napa, Mbak? Engko terus bar iki lagu duet, lagi fragmen wis, fragmene. Enggak yang baru saja. Hah? Yang baru. Yang baru? Ya. Aku. Urung ngerti sing baru kuwi kaya ngapa omong aku. Iya. Wah, jan bindeng ki marake angel Dinggo nyuwara dhuwur sithik wis ketetet-tetet. Wah. Obate apa ya obate ya? Aku ngerti. Obate iki sok sing muni aku ngerti kok sapa? Sesuk ya Mas ya. Oh beres. Pembicaraan boy ki piye kowe tegese iki
dalam lingkup pengerbab pengedram aku karo wara menyang wong siji ra teko. Aku ra melu. Melu apa piye? Ora apa-apa, arep melu. Rengu nggih Mbak Orisa nggih. Nggih. Nggih ngagem. Oh nggih, mau enten wekas Mas. Nggih, Boleh. napa? Mau enten ingkang badhe nembang Pak Gombloh. Nggih. Nggih. Mbah Gombloh. Oh, nggih. Ajeng nembang. Nggih. Minggah. Oh, nggih, nggih. Sah Mboten. mboten. Dalem. Parengaken mboten. Nggih, mboten napa-napa, monggo, monggo. Nggih. Nggih, sakniki napa mengke? Nggih. Wingi, Mbak. Sakniki nggih mboten napa-napa. Nggih. Monggo, Mbah. Mbah. Aturan minggah. Nggih. Panggung. Kek-kek pun sari. Ah, nggih. Mbah. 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 Oh, nggih. Oh, ah, nggih. Nggih, mpun. Nggih pun rengu mawon niku Nggih, wau. nggih, nggih. Monggo, Mbak. Memanise merak ati gayeng man. Ayo do kayang dhewe-dhewe. Heeh, Kene nonton kono wae po yo. kaya ning pasar to. Kene sing nonton kono. Ayo, ayo. Yo, wis awe ora masalah. Wis ben do gara-gara dhewe nek kono. Nek kira-kira ana sing gabut arul dikamplengi kuwi. Ana dienggo bahan. Wis temepak to. Ah oke. Beres pokoke. Sip. Monggo Mbak Orisa. Nggih. Nek Mbah Geter lagi utek-utek HP. Wah. Oke, nggih Mbah. Kandas luas wira gandhe rina wengi mantra tapan muntang manting tanjena kang masira duh wong bagus gampang temen beda Ah. Nggih, monggo Mbak Orisa. Hey there. Subscribe to my channel.
And also press this bell icon.